poso. Poso apa? Suro. Surane kae dhewek. Ya ya, poso surane kan sesuk. Jane iki mau tapi wis lawuh pun tek mau. Sesuk eh. Sesuk iki dino apa? Jumat. Jumat. Jarene setu 10 ha. 10 Jumat. 10 Muharram. Lah iya. Kae jarene setu. Jumat. Dewen kae awake dino apa? Yo ora ngerti aku awake kok. Kok nang wis diomong ngene masjid-masjid ta. Iki karo sesuk. Sesuk. Oh.